Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki Usdesi badhe medharaken materi basa Jawa kelas 3 pasinaon setunggal. Ira-iranipun budi pekerti, piwulang setunggal, KD 3.1, gambar Pandhawa lan identitase. Nah, materi menika rangkuman saking buku remen basa Jawi babagan sedulur Pandhawa. Wacan sedulur Pandhawa. Lah niki diringkes. Nah, Pandhawa ingkang nomor setunggal inggih menika Puntadewa. Puntadewa niku garwane asmane Dewi Drupadi. Nah, putrane Puntadewa kalih Dewi Drupadi niku asmane Raden Pancawala. Kesatriane wonten Ngamarta. Gamane Jimat Kalimasada, jeneng liyanipun Yudhistira, Samyaji, Darmakusuma, Gunatalikrama lan watake seneng ngalah, sabar, ora seneng perang. Menika saged dipun pirsani gambare nggih. Gambaripun Puntadewa menika kados menika nggih. Pirsani. Ingkang nomor kalih inggih menika Werkudara. Werkudara niku garwane asmane Dewi Arimbi. Putrane Werkudara kaliyan Dewi Arimbi menika Raden Gatotkaca. Kasatriyane Raden Werkudara wonten ing Jodipati, gamane Gada Rujakpala lan Goku Pancanaka. Jeneng liyane Bima, Bratasena, Birawa, Kusumadilaka. Watakipun Werkudara menika jujur, wani, kuat, lan seneng nulungi sedulur. Nah, gambare Werkudara saged dipun pirsani piyambak nggih, gambare kados menika. Lajeng sedulur Pandhawa ingkang nomor 3 inggih menika Janaka. Janaka niku garwane asmane Dewi Sembadra. Putranipun Raden Abimanyu. Kasatriyane wonten ing Madukara, gamanipun Panapasopati, jeneng liyane Arjuna, Permadi, Dananjaya lan Parto. Watakipun sopan lan santun, alus, teliti, pinter. Nah, saged dipun pirsani piyambak, gambare Janaka niku kados menika. Nggih, ora patek gedhe, ora patek dhuwur. Raine ireng. Nah, ingkang nomor Pandhawa ingkang nomor sekawan inggih menika Nakula. Nakula niku garwane asmane Dewi Srengganawati. Putrane asmane Dewi Sri Tanjung. Kasatriyanipun wonten ing Bumi Retawu, gamanipun Tirta Cupu Tirta Manik. Asmanipun liyane utawa jeneng liyane Pinten. Watake jujur, ahli tetanen, manut marang wong tua lan kakange. Gambare niku gelungane mlungker kados piturang. Nah, Pandhawa ingkang nomor 5 inggih menika enten Sadewa. Sadewa niku garwane asmane Dewi Srengginewati. Putranipun asmane Bambang Widapaksa. Kasatriyanipun wonten ing Sawojajar. Gamanipun Cupu Tirtamani. Jeneng liya Tangsen. Watakipun jujur, ahli peternakan, ahli astronomi, manut marang wong tua lan kakange. Nah, silsilah Pandhawa sanadyan sedulur 5, Pandhawa niku berasal dari utawa 2 ibu 1 ayah. Saudara 2 ibu 1 ayah. Dadi bapake asmane Pandudewanata. Gadhahi garwa Dewi Kunti kalih Dewi Madrim. Nek Dewi Kunti niku putrane Puntadewa, Werkudara kalih Janaka. Lah nek putrane Dewi Madrim kalih Pandudewanata niku Nakula kalih Sadewa. Nah, amarga Pandudewanata punika putrane gangsal lanang kabeh, mulane diarani Pandhawa. Nah, sakmenika materi ingkang Usdesi wedharaken rangkuman saking buku remen basa Jawi halaman 3. Nah, niki halaman 3 dumugi sekawan niku wonten bacaan tentang Pandhawa. Nah, Usdesi namung ngrangkumke
tentang sedulur Pandhawa supaya bocah-bocah menika langkung gampang anggenipun nyinau sapa to Pandhawa niku. Nah, ngoten nggih. Dadi mengko nek misale tokoh Pandhawa niku diceritakan dengan judul lakon yang berbeda-beda, kowe kabeh wis mudeng intine sedulur Pandhawa kuwi sapa wae, kasatriyane ning ngendi, ibuke sapa, bapake sapa, putrane jenenge sapa, garwane jenenge sapa. Lah, biasane mengko ning nggon crita Baratayuda, Pandhawa niku di ada ora kabeh mlebu ning nggon crita, biasane ada beberapa salah satu napa 2 atau 3 tokoh sing disebutke wonten ing judul crita sing beda-beda. Ananging biasane tetep enten napa crita sing nyebutke lakon-lakon Pandhawa niku. Jadi ceritane ora mesti Pandhawa 5 kabeh, nanging biasane setiap tokoh biasane enten lakon crita sing nyritakaken judul misalnya judul khusus tentang Werkudara tok, apa Puntadewa tok, napa Janaka tok, ngoten. Dadi Pandhawa 5 ingkang diterangni Usdisi niki namung ringkasan gambaran secara umum supaya mengko nek salah satu tokoh Pandhawa diceritake dalam cerita utawa lakon niku bocah-bocah pun boten bingung malih nggih. Mekaten materi ingkang saged Usdisi wedharaken. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.